Iki jane ungkapan hati bojo galak iki. Curhatisasi. Lah iya. Nggih Pak nggih, curhatisasi nggih Pak. Oke. Spesial semuanya. Oh iya. Oh foto dhisik. Ojo mbok kakai koyo ngono. Eh ngerti ra? Mundur-mundur Mbak, mundur-mundur. Wis. Lho, mboke melu mboke. Cepet to selak klise entek iki lho. Lah suwine ya Allah. Panas lho Mbak. Apa ngomong apa kowe? Eh? Ora ngomong. Durung, ya wis bojo galak nggih. HEHN-e diganti sesuk prei ya. Siap? Oke. Okay. Sesuk prei sing burine dodol sate. Ya, oke. Okay. Kayak winginane. Yes you. Yuk. Jagalak Mas Edi. Oke, spesial untuk kita semuanya. Ya. Ini buat segenap dari ibu-ibu dan juga masyarakat yang hadir, tentu untuk memberikan doa restu. Ini, duitnya mau sedikit mah durung. Durung. Lali tuh. Oke. Oleh yuk, ayo kakek. Tagih sih, tagih sih, ibu eh, tagih sih. Yuk sini, karo musik, ya. Bojo galak. Ya, duitnya durung mau. Sini nang. Ya, siap. Makasih. Deva selalu ada, kita goyang lagi. Buat Kang Mamo. Wes nasibe kutu goyang. Bojoku pancen bodoh. Saben dino rasane ora karuan. Rasane bojoku segera tau perhatian. Kageng piye meneh atiku wes kadung tresno. Senajan atiku nyempet ono jero. Sendekae kon munggah.
Mas Santo, Mas Santo, Mas Santo. Mriki. Ki mumpung iki Pak Santo mriki. Mas Santo. Apa tak celuk Pak yo deh. Mas Santo, Mas Santo. Heh, wong grobogan iki terkenal iki murah hati. Masa sih? Pinter beramal. Orang ngandel to. Contone ya Pak Santo kuwi. Ngono. Aku mrotok ora metu 200 ketak silahmu. Ojo lali ya, sing gowo klambi coklat, ojo lali ya. Deloki, orang metu 200 ketak silahku. Amit. Pak Santo. Panas, Bu? Mas Santo. Mas Santo. Halo. Eh, wose. Iki lagi ngene, Mas. Hei. Lah iki garwane iki sing ndi asline? Sing arepe. Sing ungu apa sing oranye? Sing ungu. Oh, Ibu. Lah ngono. Nek karo Mas Santo tok koyo ibuke. Sebelah sing ungu iki sapa? Eh? Pakane, Pak. Pakane. Pakane Mas Santo. Oh, nggih, Mbah to. Hey, wong tua. Gesek. Nur. Dalam. Mbok kapake mbok, mbok cucur mbun-bunane. Oh, nggih, Mbah. Mbah kok? Pripun, Mbah? Besok pagi datang ke sini ikut serta matun. Oh, matun nggih. Mas Santo, saya pengen membuktikan kepada kru Deva, operator sound, operator syuting, tunjukkan wong grobogan iki pandai beramal. Meneh karo penyanyi lumone pol. Ngos nek diluk iki tak kaya sithik nek metu. Brewe. Iya. Mas, nek jenengan di bojo galak aja jenengan apake, Mas? Dinapake nek bojone jenengan galak? Ijo ke. Diambang, ambang. Diambang napa diparingi duit? Nek carane kulo diparingi duit, Mas. Tak enteni pokoke. Pripun? Lho sakniki iki to, Mbah. Aku wis medhun lho, Mbah. Aku ya isin to, Mbah, nek antuk dhuwit to, Mbah. Ha iya, Mas Anto. Saiki. Saiki Mas Anto. Saiki wis nyicil 100 sik ora apa-apa. Yo kuat. Tak pira, Mas? Ayo kuat dilakoni aku ngopi. Kuat. Kopi. Kuat ditinggal kopi tetap cinta senadian bojoku kuat di Mas Anto nanti nih pokoknya ya ayo jepok jalan yes. Jodoh nih, nadian kahanan nih, koyok
Waduh. Mbak nganten minta lagu apa nanti? Wis. Wis. Omong nek panggung ayo boleh. Ya, silakan, wis. Untuk ketakan aku iki. Untuk ketakan. Si tok-tok, Mas. Jare 200. Gus sing sing 100 jaluk mantene to. Tenanan. Iki kok jam 15 sawunan. Ora kok ngono, entuk mung ngomong piye? Aku mau ngomong ngono ya. Aku ora ngomong ngono. Nek aku iki ngomong piye? Mau ngomong piye? Ngomong piye? Nek ora entuk 200 ketak. Sik. Aja ketak sila, ketak susu kuwe. Wes, kowe ra melu. Ra melu. Eh piye nyira melu? Pemusik kakek aneh ya. Ya wes berarti ini karena cuma 150 masuk dompet saya. Kok ning kono ki lho? Lah ning ndi? Masuk dodok. Nggih. Jare kodok Mbak Yuyun. Lagunya apa, Mbak? Tangis ing sarangan. Nilo. Namanya siapa? Fitri. Fitri, kamu siapa, Mas? Heru. Siapa? Heru. Mas Heru. Mas Heru dari mana, Mas Heru? Pati. Hah? Dari Pati. Mana? Pati. Oh, dari Pati. Oh, wong Pati iki manis-manis anjen kok. Oh, padune. Kuwe iki dene ana nganten anyar, mlitek wae iki lho. Sampun siap duweke, Mas? Orang ngono nek munggah panggung iki syaratnya itu nggo duwit, ya toh Mas? Nggih, nggih toh? Munggah panggung kudu nggawa duwit. Soalnya nek kakean nyawer penyanyi temen Bu Pahala mebusur. Ya. Pun sangu Mas. Oh, sampun. Ora koyo ngono ki. Kira-kira awakmu ki mlebu swarga pura. Wis tekon koyo ngono ku lho, aku insyaallah tak jak kabeh, wis santai-santai, santai.